kuncung ngira mira manis mraati malakung niring tuwa jayeng tirta baya ingsun temah mati wuhan sungsang lungse mangsa lamun kasepan tinulih teja-teja suleksana tejane satriya kang nembe prapta ngarep genah kang sinedya mburi ngendi pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wangi Raden kowe takon marang aku pamadyaning Pandhawa satriya Madukara Raden Janaka Raden Janaka ya Raden Permadi Raden Permadi ya dasar mengkono ngono kawan sing nganggo blangkon mondolane dokok ngarep sapa jenengmu Reng prisakno Reng kowe ora mbok prisake darane mondolan terus lho nggih menawi panjenenganipun sakadi penemban mestani menika mondolan blangkon dandanane model pundi penemban menapa Jogja menapa kasatriyan model Solo napa Perbawan napa Bangkalan wo jebolane irung garapi ora ya sing gedhe pangapuramu jenengmu sapa kowe ora Cakrawangsa Jaswaji Putra Stra Prawira Prambunan Nalajaya Tungkluk Sawijaya Soko Bringkelan alah dhuwure kaya uncek ngono kok jenenge angel temen sing gedhe dhuwur Petruk Suragendela Bangudrana Lincak Semita angkring dimeja mangkok pawira sendok utom alah bekakas warung kok mlumpuk sing mburi dhewe sapa sing mburi dhewe Bokong udu kuwi endi iki iya cengel kowe iki jenengmu iki sapa kowe takon karo aku iya takono jenengmu ki sapa kowe takon karo aku iya takono wong nek mulek bae ora jenengmu ki sapa samong-omongku teroke ya iya Mas Bagong Mas Bawor Mas mburiku iki antemen nambah iya Wedan aku nek mbok antem gagasanmu piye sing ngakon bosmu sampeyan iku wah tak kira kepancen jenenge kuwi ora kowe sapa kowe takon karo aku dutaning Sri Narendra Ngadara Prabu Duryudana kowe takon kang dadi jenengku aku sang Begawan Kumbara Resi ya aku putra siswane aku Prabu Dewadana sing mburi dhewe sapa takon karo aku Patih Kumbara Nangga sediamu arep nyandi Raden aku bakal ngerangu-rangu kelawan putraku Siri Sanggeni nggone lumawat marang Praja Ngastina nyat langening kalangyan agar pandamuntar Cunoner kekunang surm sorotetan padang ngerti ya Raden dina iki wis sanggeni sakadang Gatotkaca Antarjantasena kabeh wis dadi reca aku sing dadekke reca ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara Nala Garing kula ora nyono ndaram Antarja Gatotkaca wisanggeni kabeh dadi reca lho dados reca iya truk
Dara Sanggeni Gatotkaca Antarjatasena dadi reca. Lho. Gong, lho. Endi dekku? Endi dekku? Anu, bakeh aku endi? Walah. Krungumu ki piye? Gong, nyo siji-siji. Oh. Kowe ku bosok. Ndara Wisanggeni sak kancane dadi reca. Sing ndadekke mbok menawa ya pendhita kuwi. Kuwi. Heeh. Yen pancen mengkono aja kok mung Wisanggeni sakadang ayu. Arjuna pisan. Yen pancen bakal mbok dadekke reca, tak kurbanake jiwa ragaku. Oh, lah dalah. Pengen ndajak kaprawiran maju kepara ngarsa kelakon penjangkamu, Gus. Gajah turi gua cepak swargamu, ah. Toh. Ah. Toh, ah. Wis. Ad. Diana.
Sukitno ngati-ati. Apa bamu legane atiku. Yo. Yo, wis, wat, hut. Lo. Ah, wat. Yo, ah, wat. Wis. Yo, ah, on. Oh, hey. Tublas. Weh. Kuna kawane wandane ora bejaji ngono kok dadi ngrusuhi wong perek. Apa, Mbah? Minggiro. Daramu tak ayonan ora menang. Ora menang. Wis to. Kemejer kono branjangan ora bakal menang karo ndaraku. Wong anggepmu beloh. Tangkis. Anggepmu apa tangkis? Tangkis kok kliwat. Mung saka aku ki urung siap kok. Lah nek aku ki wis gelem temandang alah ora iso kowe nyekel sirahku ngono kangelan. Lah ora iso kowe alah mbok bel gedhet. Ora iso. Ora trimo aku. Dario sik. Apa? Aku ora iso nyekel sirahmu kok isin aku. Ora usah nyekel sirahku, Mbah, nyekel tanganku wis. Wis, nek kowe iso nyekel tanganku pendhita elok kowe. Ayo cekelen tanganku iki. Lho. Nyekel ora iso kowe mbok ngantek apa to? Waduh kecekel tangan. Nah, terus diplotot. Dah, wis. Wong edan. Lah itu kaya ngene iki. Waduh mongko ora ning banyu ya. Oh alah wis. Keparat tenan. Eneng bae. Ambune apa iki?
Ambune apa iki? Ya, Janaka, maju ke para ngarsa legane atiku. Raden Janaka, aja kok mung pusakamu. Ayo gaman kayangan tumplakan negane ngati. Ora-orane arep mbucekake. Kulite Begawan Kumbara Resi. Kowe malsa Kumbara Resi. Eman-eman yen aku males karo kowe. Adine wong perang kudu aku mbok wales. Ayo walesen. Yo, aku mung manut perintahmu. Tak idoni kelakon dadi reca kowe. Suramrata Jayamrata. Janjane mun aku ngeman karo kowe tak eman ora kena ya wis. Kuwi jalukmu. Ono kawan, waspadakno daramu dadi reca iki. Oh, ala pripun to, Den? Oh, ala ndara dadi reca. Ndara pripun ndara jenengan iku alah, mau piye mau iki mau? Jang palang. Oh alah, ngomong iki piye? Kalau ndara dadi reca. Dadi reca piye? Dadi watu. Didone karo Begawan Kumbara Resi. Bareng ndara dadi reca, mak teratap atiku. Duali mak cengkelak, berubut aku melayu. Bapakku semelang nek didoni. Delalah, nang pinggir lapangan aku mau ngidak wedhus mek. Wedhuse sapa mbuh ra idep. Utaku golek slamet. Terus apa? Kowe tak tekoni ngaku kok. Ya gene. Kowe melayu ngidak aku mau jarak. Nang ngendi? Pinggir lapangan mau. Kowe to aku no. Tak kira nek wedhus. Wedhus kok sarungan ki lho. Pancen kowe iki jarak. Lah ngidak weteng. Aku ngomong teruk, aku malah sikilmu mbok ngene-ngene no. Panjen matamu. Lho, bocah kuwi lho. Nek karo aku kok tumu sengit. Pak, ndara dadi reca. Ndaramu dadi reca. Piye kuwi? Wis. Iki nek pancen iso ngrampungi gawe aja nyemar kowe. Tak do sak payu-payune. Yo. Ora ngono jenenge Begawan Kumbara Resi diapure kowe tak abrake dhewe to.